Cek, cek. Jeng, jeng, jeng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunamit pasang kalimantabik tinebena ngeloduni dumawing tamang tuwang jinaken nohing suko basuki rahayu niskolo satuhu atur pambagi tuwin mukodimah derek mangajeng sangyo para pandemen sutresna budaya waji ingkang wirantuwing pagurmatan kepareng kula sakadang saking ngrikanca sanggar pangrupaka budaya soring warga setuju ingkang tebih wingking saking laladan Bandung Rejo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang Hadiningrup marak miji sowan ngabiyantur wonten ngarsa jengatipun samya nuhun pamundhut saking panyangkul gati kinen hangaturaken kersaning sedya caos panglipur wujudipun beksan soreng mahliki konjo panjenengan sedaya ingkang sampun sami rawuh wonten ing papan menika lan ugi nyadong duka ingkang kathah awit kula sakadhangaken anggenipun prapta wonten ing papan menika sawetawis radi randhat awit ugi wonten pakaryan wiwit enjang kula wau kula sakadang makarya wonten ing Borobudur kalajengaken ing titiwan sisiang kula sakadang makarya wonten ing pendopo isi Surakarta pramila kepareng dalu ing wekdal samangke badhe caos panglipur wonten karsa jengantika samya kinarya nuhun menapa ingkang dados pamundhut saking panyanggul gati pramila kula sakadang saking rikanca sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju badhe ngaturaken caos panglipur wujud beksan soreng sura ing prajurit sura areng sugina lartinata haris waratanya kondang satuhu Sura Digdaya sangkut bebelo praja mewah sang ratu ombak pedang kang ginarya junjung raharjaning nagri
Yaksendra Kura rupa mangsa skade angge pangsempal kaprapal selo kaplesat satu lumayu mangungsi kakyat kakurto dan coko bumi menghantarkan menjaga nurani, menjaga generasi, memberi arti pada negeri. Teruskanlah langkah dengan jiwa suci, setulus hati. Jalankan tekad sesuai kewajiban dan nurani. Jiwa berkobar. Kobarkan semangat jiwa yang membara. Soni pagelaran sore warga satu pendeperi pengoro budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka pendeperi pengoro budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka pendeperi tangara budaling wadya sangkut kumrakut brantasing angkara murka tumrap sami prajurit kang wicaksana swag warga setuju. Sioko Pratantama soreng wadya unggul yuta Sioko Pratantama soreng
wadya Pratantama unggal yuta soreng wadya Brukat kimpo soreng wadya belora harjane praja Syoko Tamtama soreng wadya unggul yuta Siyaga Pratamtama soreng wadya unggul yuta Siyaga Pratamtama soreng wadya unggul yuta lumaksana magita-gita ayo
kabeh mati anak desa iki kabeh lo jinawi yuk sanco amar sepi mugi Gusti berkahi Desane ayam tentrem makani mesam-mesem desane kemarita tadi podo kumpul sing kuwe goyang-goyo pepeke podo ngandang ning sawah yen wis panenan kanggo mangan turah-turah aku sing rewangi suka tak bubuti ora jali ngomong kabeh mati anak desa iki kabeh lo jinawi yuk sanco amar suci mugi Gusti berkahi wis waya esuk cakone kloro rame sarane paning kamboyo aduh senenge sadulur tani barengan padha nandur pari srengenge nyunar mulon parane manuke kocek ana wiwitan pading samrowe seneng atine katon asri donya saisine tak wengi rene kok kae kok iki iki bubung bendalan nono ya dolanan sik oke nek nyambut gawe pikir keri siap sing penting bahagia masalah rezeki sing ngatur sing kuasa ya bener ya sing penting nek laporan wis nyambut gawe rak wis bayar sing penting absen iki absen nek masalah bendalan yo pikir keri iki acara apa sepi temen iki sepi ra ketok ini ra ketok penontonane iki nang isor kok ora men mati lampu gangguan iki ra Pak dhewe ditimbali dene ya disyukuri ora dolanan lampu kestrom kapo wong grono mati lampu wis padang aman wis padang
Iki apa iki? Gaweane sing perlu dirampungke apa sik? Ya ije werna-werna. Ayo. Ini nek ngiras mumpung darani rungono ra ya kita tenang-tenang ngene to. Iki acarane kaya nggon nganten ya, Gus. Ya iki kan. Kaya ana dekorasine. Heeh, njur. Luar biasa. Heeh, iki acara. Sapa nih ora ngerti pokoke. Ya Es karo teh, Siti berarti. Heeh, Siti. Lanange es, wedoke T. Ya berarti lanange Slamet, wedoke Tuti. Berarti tak Siti. Jos ya. Monggo Kanjeng. Bos. Sampun wae Kanjeng. Pripun Kanjeng? Mriki sing mboten teles Kanjeng. Jasane iki teles ya ora apa-apa. Atase akeh nek teles ra nggih mboten sae. Aman Kanjeng. Kok yahine iki piye? Gus, Nggih. iki nonggon acara apa? Nganten. Nganten. Nggih. Sing dadi manten sapa? ST. Nama panjangnya STNK. Yo takon karo piyai kene, Mbak sapa karo Mas? Mbak sinten? Majurono. Jenengan sing nikahan, Mbak? Ya kudu, berarti ra sida ngantenan. Sida. Sinten asmane? Sing ngantenan? Siska. Tatu. Wuh, Sapa, Gus? niki disambung nggih apik. Apa? Siska sedang tatu. Le tatuke biasane engko bengi, Mbak. Apa? Ya, Mbak Siska? karo Mas Tatu. Oh. Oh, Kurangka. Ayo. Mas Mbak Siska karo Mas Kurangka. Kok iso Kurangka? Nah, kayak aku ngono kok. Sing cetha. Oh. Sapa? Mbuh, Ayo saiki sing Mas penting Tatu. ayo ngono, sing penting didongake sik. Nggih. Dumat. Biasane nek ndongake nganten rak pinter. Pinter wong kula anggere ndongake nganten kula tok kena sawane. Njur piye iki? Ah kula nggih pengin ngantenan meneh. Mbok eling ku wis ping 3. Telu niku ganjil Kanjeng. Ganjil kudune. Papat. Nggih, dumateng Mas Tatu kalih Mbak Siska. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Maju. Yo sing dadi nganten maju yo. Kuwi jah cilik. Kok kuwi to? Oh iki. Lekon metu ki engko bengi saiki metu yo kecret. Kuwi apa? Tegese iki kon rene. Oh, tak kira nek ramen-ramen kok kon metu. Mas tak dongake sing apik. Ora gelem. Ngopo? Asla ingin kok. Mas iki wis niat le nanggap perno-perno iki jarak lelekan tekan kombengi. Apa ya ora rugi? Kok rugi? Asprono sprene iki acara ngene iki ya intine ngono kuwi. Kok malah tanggapke warna-warna ya malah terganggu. Paringi syukur Mas karo Mbak iki wis iso dadi siji. Dua manusia menjadi satu. Wis resmi tenan. Wis resmi, wis tumrap negara, tumrap agama. Kan niku dimeriahke karo kanca-kanca kesenian. Syukuran. Kan ketiyen pun enten nganu nih. Napa nih tandane? Tandane piye? Nggih, nganu. Ning ngopo kok Hawa diciptakan dari rusuk Sang Adam mboten nganu balung ndas napa balung dengkul? Ilmu tuwa iki. Ilmu tuwa 200 tahun. Aku nek rung diwarai kowe iki aku rung ngerti iki. Sebab saka MC-ne Yosi kae ya rung ngerti. Kok MC apa ora ngerti iki mbing wak dhewe. Niku enten tekse. Ning ati-ati iki biasane ge bahan MC. Biasane
Nah niku tegese ngeten. Ning santai wae iki meh ngunduri sura dadi. Ora payu. Tegese. Piye? Ning apa kok mboten balung ndas napa balung dengkul nanging ning tulang rusuk. Mergone ngopo? Kersane sejajar antara lelaki dan perempuan. Nek sing wedok kok diciptakan dari tulang kepala, ha ya engko sing lanang didak-idak. Nek sing wedok kok diciptakan dari tulang dengkul, ha ya sing lanang idak-idak. Berarti apike kuwi kabeh wis ana werdine. Niku pun enten napa jenenge? Filosofi. Filosofi. Ngene iki. Mau bayaran piro kok pinter temen. Alhamdulillah. Halo Tim. Ngopo? Kae ra cetha kae. Sapa? Ora ini rak nututi ceweke iki lho. Ya kuwi tegese yo karo cewek yo ngono, kaya Mas iki biyen runtang-runtung. Biyen yo runtang-runtung. Ning nganu Mas, aku yo mengucapkan. Heeh, ndak. Nggih, nek lebaran iki tetep bahagia. Ning 3 bulan ke depan selamat dibentak sang istri. Anggepmu iki mbake kaya bojomu napa? Ayo aku njajal ngene iki sangar-sangar tekan marak brengose mrek dili. Kale ngopo? Disentak terus kok. Adene aku ora sumput, madune jarene kudu ben papat kowe. Aku dene yo wedi karo bojone. Ora wedi Mas kula niku. Ah ngopo? Pekewuh. Gus. Nggih. Iki engko aja ana kesenian liyane meneh. Nggih. Niki semanten mawon. Iya, Nggih. dibungkel semen. Nek ngeten kula tak teruske lampah. Waduh. Kula tak tumuju ing damparing kencana. Ayo Gus. Nggih. Iki jaran sik Pak prajurit sik.
jaluk. Aduh. Gus, Nggih. ono apa? Gus? Ngopo? Ngopo, Gus? Sakit. Aduh. Gus, ngopo kowe tulung-tulung? Kula ora ngrumput. Kowe ngarit. Kae ndi tak balekke weh. Weh sing duwe. Iki kon jaran kok. Ono apa? Kula ora ngrumput teng kidul kidul ki kono ya. Ya takon wong kene. Nika pundi, Pak? Goblok yo. Aku. Eh, Cetha kono kidul kok iso lor. ya bener kono ki lor. Kok iso? Aku ki ya arahe aku kono ki lor. Nek kula kidul. Takon wong kene ki lho. Kidul nggih. Ibu-ibu lho. Mbok kidul ngoten to. Ah. Kidul. Yakin kidul ta, Mbak? Niki. Aduh kuping kula pun sayah sangat Kanjeng. Alah gek mau ora omong-omong nang Solo kok. Anong kon pingit mau nek ra ndablek ngapa. Ndelangap nih wau niku ting pinggir. Ya wis tak jiko. Oh. Pareng. Wih, para prajuritku kabeh. Posek. Kasih. Adoh jaran iki. Lumantar kintoko neki bakti son katur mring dika yo Kang Mas riya panangsang ing Jepang panulan praja Kang Prawira digdaya dasar satriya pinunjul sinuyutan prakawula kabeh wae para soreng layang pangalempurna saka Hadiwijaya ning iki sono bajute mula padha rungokna soreng Sendika mung sethithik cacatira nalika benangging kutus pante kaya mata ewa jumlah kan ngerti ikrap sila Sa
yen nyoto sirate kaya metu coba candon curit parat Ati Wijo balik rakiti gagak liwat balik Tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju. Mekaten ingkang saged kula sakadang aturaken kathah kekiranganipun nyuwun lumuntringsih samudra pangesami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.